Obay Studio tim Asun. Apa aran Asun? Al. Oh. Al. Apa aran? Al Audio. Ugengnya ketik. Al Audio. Pengantinnya lagi ganti kelambi ke pengantinnya. Iya. Kanggo masyarakat Cikedung. Wabil khususnya kanggo para semu, sepuh, tamu undangannya kedik, para pajenannya kedik. Kepriben ora bisa ngilangakeun bayangane kaya ana ning jeraan. Pengin memang tek akui durung demen, tapi kian rasane wis banget kangen. Ada apa? Dalan-dalan apa kian Mamai Gisel wong sing wis kena atine Mamai Gisel. Ada apa Mamai Gisel? Mamai Gisel, Mamai Gisel, Diborong dewek Mamai besawerane Gisel sing paling ada apa Mamai Mamai Gisel terus ada apa? Mamai Gisel ada apa majikan sing no? paling emak. Ada apa majikan no? Mamai Gisel ada apa majikan no? Mamai Gisel, Ada apa Mamai majikan no? Gisel, Ada apa majikan no? Mamai Gisel terus Ada apa majikan no? Ada apa majikan no? Mamai Gisel, Ada apa majikan no? Ada apa majikan no? Kanggo keluarga besar ya ada apa? Kanggo pengantin Ugeng lawan Yayu Mia. Ada apa majikan nom? Majikan nom. Majikan nom. Orang ketinggalan kanggo majikan tuane gede. Iya. Ibu Harmi, Bapak Selamat. Majikan tuane gede. Kanggo keluarga besane Kedi. Resah rasane ngati yen durung dadi siji. Ati rasa blikuan yen nyawang dheweke liwat. Dalan-dalan Urip wong rasa dewek bae sing nancak iki. Mbok tuane Gisel paling sayang. Dalan Omae Gisel sayang, Omae Gisel, Mama Omae Gisel, Gisel sing Mama paling Gisel, eman, sing Omae paling Gisel, boral Omae Mama Gisel. Apa Mama maning Omae Mama Gisel, Gisel, dodok Mama loroan Gisel, Omae Gisel, Mama Gisel, durung Mama Gisel, ngomong Mama Gisel, tidak Mama Gisel. dan Omae Gisel. Apa kian wong sing Mama wis Gisel. kena atine pribadine gambaraken kebaikane. Aduh Gusti tulung satuaken ati wis beli bisa pindah ning sejene hati. Ada apa majikan nom? Omae Gisel, Mamai Gisel, minah ka sedulur dewek. Dalan-dalan Mimi Kaji Ugi. Masya Allah. Mimi Kaji Dalan, Ugi, dalan. Mimi Kaji Ugi, Mimi Kaji Ugi. Dorongan bae Mimi cari Kaji Ugi. acara cian mani. Kuduk. Suwun. Suwun Mimi Haja Ugi. Alhamdulillah bisa ketemu ning kene. Mimi Haja Ugi. Rasane ngati yen durung dadi siji. Ati rasa blikuan yen nyawang Mimi Haja Ugi liwat.
durung ora dangdane besok mono gemblenge. Wayang suarane bae jake kami dalan-dalan. Ya apa main apa namanya? Urip rasa kaku sedina ora ketemu rasa seneng atine yen nyawang kandel dompete apa maning yen lagi dodok loroan durung ngomong atine rasa deg-degan duh kepriben ora bisa bayangane kaya ananing jero angin pengen mantek aku durung demen mimi haja ugi tapi kian rasane wis banget kangen. Masya Allah.